square. That is solo square. Oke, kita lanjut ke sini ya. Queen, Queen, let's go. Tapi kita cek mending parkir daripada parkir di P Mall Semarang pun malam ini. Lanjut, lanjut lagi. Langsung maglek ngono wae. Iya. Jadi muter lagi sanggup nih gini tau. Let's go. Aduh. Oke guys, pripun iki? Ambune roti O ning kene enak. Enten roti O. Nah. Ui. Iya, teng dalam ngeten iki nggih enten roti O. Terus kuwi ono miso, ono istana mie dan es rupa-rupa. Iya, aku manut tadi. DIY Gramedia. Ngori, iya aku main ngomong aja perkara iki lagune ngori. Lagi ketoknya ada event jahat. Lagi ini ada tahu dulu, ada dimsum ala. Ngori. Terus ini Naik. Iya om, pon. Anjingnya sama apa? Sama coklat. Sama coklat, ya. Yeah. Queen mau es krim, Sama coklat. Iya, yeah, strawberry. Nah, tadi iki bertumbas es krim. Ki aku sing biskop ambek vanila. Terus iki Mbak Irma aku mau roh apa aku lali, guys. Ya aku ambek Mbak Irma nang kene. Iki kamerane lali gak tak lapi, guys, purane. Makane rodok blurem-blurem ngono kuwi. Gawe Mbah Dami ambek Om Andi, Nantelis, Queen dan Cantik ning kono. Terus iki aku ning kene ambek Mbak Irma. Kuwi iki mengisor guys, iki ono event jadi ini rene, terus ono korean seafood tanghulu, terus iki ono belem, terus iki ono ramen ya. Ore Mbak Irma pengen apa? Ayo Mbak. Tim
bisa mentai. Jadi iki aku bebain mah tumbas iki ono dimsum mentai, aku tumbas dimsum mentai. Terus kerjae ya. Terus aku kerjae. Ayo pengen iki. Ya bae. Nggih. Nggih. Terus mbak Ima aku iso mai kae win menikmati tahu dure ta. Dimsum mentai. Wih, iya nu. Iya benar ya. Mangganya mangga apa sih mas? Kurang tahu itu. Mangganya apa? Wih. Tidak itu nih guys. Oke, mas itu dan ini Mbak Irma juga. Ya benar Mbak. Nak takut yang ke aku. Terus dijadikan satu. Iya, dijadikan satu. Jadi menjadi satu kesatuan. Itu aja kembar. Bentuk rasa dengan teh. Iya. Oh, yakin ono kondo ono. Nah, ini lagi bener ya kamera aku. Mang kok. Ketok mano bersinar-sinar ngono kuwi ya, kok. Durin-durinan opo-opo kae. Wis ono Mas Melo, ha. Iya, Mas Melone lucu. Terus iki. Ini tumbas iki. Terus iku pon iki sampun mboten. Ae mas kulo. Guys mas ben. Berapa mak? Iki tingkat piro iki? Kuliner jajanan. Ngeri gitu. Jadi punya 22 sampai 29. Minumannya. Tak ikut saja. Sini anutan kok. Coba. Kau nak teh tarik dulu ni, kau nak rujak, mangga, jus ding. Ono durian, ternyata ini durian kocok, alpukat kocok. Terus iki ono marshmallow di kayak coklat. Terus ono kui, wah ini biasa. Terus iku ono koyok kelambu-kelambu, bulanan ini. Jadi apa guys? Masya Allah, bingung nggak ada apa pilih. Oke, iki tempat selanjutnya adalah ke Waduk Cengklik Park. Iki bar ko soko Solo apa mang aku lali jenenge. Terus iki kesini. Terus rencana kene iki trae ape dimakam ning kene guys. Golek iupan terus dimakam ning kene. Soale ning tempat sebelumnya kuwi panggon untuk makan ning ngono kuwi. Pegal soalnya iki ketepaan dino minggu dan ono event-event juga. Iki aku ambil bayar mah tumbas es dan ini adalah koyo apa list-list ngono kuwi wahana piro regane ngono kuwi guys dan iki yo ono event ketoke nah iki jadi wes iki jadi gak oleh digo penjero ya Pak ya. Gak oleh digo penjero jadi di maam di jebo kudu sampe entek. Nah, iki ono gede-gede gini. Ayo Mbak unboxing iki. Bukai. Iki ono mochi. Iki Mbak Irma mang tumbas. Terus iki. Terus iki. Iki dimsum mang sing tak syuting mang. Iki opo jenenge iki? Korean food, Natalie, Salomadi, Pescaro, Mbak, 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 Korean food, Natalie, Salomadi, Pescaro, Mbak,
sumpah.
Ini ono penting. Kita koyak ini. Nah. Kita terlis di mulut sing tumbas. Mari kita makan. Ya, Mak. Nah, kuwi ono keretane ngono kuwi, guys. Terus ono sing ning dhuwur piring ya, Mbak, ya sing kok pas ning batu. Tapi pas kae bendidin. Dhuwur. Iki lagi tak emak, iki lagi tak bagi beneran, Mak. Ora tau. Oke, guys, selamat menikmati. Kita mam sih, guys. Oke, mari kita makan. Ganti klambi. Pun iki kula sampun warak iki. Wis ganti klambi ho. Iki aku dadi jinan terus iki kudungku. Nah. Kok gak nyambung gak sawa? Dek sawa kok iki gak nyambung? Ya wis disambung nae. Dadi iki apa Mbak? Mbak? Pendek di. Naik kereta. Sing kereta apa prosotan? Jadi wahana. Oke, iki ape numpak wahana iki. Iki wis salen iki, ngeri. Salen ndek mang kan ning ngarepan ana toilet terus dienggo salen terus iki ape numpak wahana. Iya, nang naik. Ngono. Iki aku tak mlebu sik, guys. Oke, dadi iki lanjut ampe numpak wahana. Dadi iki ana dinosaurus-dinosaurusan, terus ana patung-patung aku walah iki rombongan sing ndi iki. Ngomong. Adik. Mohon perhatian diberitahukan kepada rombongan dari SD Sumberwungu 2. Sekali lagi dari SD Negeri Sumberwungu 2. Dimohon untuk tidak masuk, sudah ditunggu panitia banyak coba. Terima kasih. Sama pengen ngambil minta.
numpak nah mobil-mobilan kae terus di lakono setiap bagian adat Jawa juga film koyo iki kok foto studio ngono kuwi guys iki bangune kok foto studio adat-adat ngono kuwi cek guys tak pakeni cek. Nah iki kok list-list hargane. Nah, tiket wahana nih, tumbas tiket wahana nih. Ada yang 25.000, ada yang 20.000, ada yang 30.000. Jadi kape numpak monorail, terus rainbow slide, terus bom-bom car. Nah, kui dalane iki kok mek dinding biasa ngono kui iki, guys. Aku yo gumun mang kok iso yo dinding tebeli sepiro ceremono gak pate o kandel kan. Nah kui koyo luwih kandel sithik lah terus iki tumbas tikete. Nah iki bundling ono sing bundling bering tak duduhke kita syuting mang iki kenapa tak dubbing soalnya iki kita man ono event ono sing nyanyi ono. Okay, let's go. Kita naik. Iki ape naik sing monorail. Monorail itu adalah koyo kereta sing jalane kuwi kok ning dhuwur ngono kuwi. Nah, kuwi ono tulisane stasiun monorail. Jadi kita menunggu di situ. Mek dinding sak mono kuwi yo, guys. Kuwi jalan kanggo sing kereta kuwi. Nah, sing tak tunjuk-tunjuk kuwi adalah tempat mendarat sing prosotan nganggo ban kuwi. Apa jenenge rainbow slide? Slet bola pokoknya iku intine. Oke, iki lanjut. Apa numpak? Apa iki sing monorail? Monorail. Kuwi iki kok kereta, tapi ning dhuwur ngono kuwi yo, Bang. Kuwi ning dhuwur. Nah, iki. Aku soalnya tak delok kok sing dhuwur ngono kuwi. Apa iki kantor iki? Oh, kenapa? Cuma kuwi. Terus apa yang aku perlu lagi? Aku nak terus aku tak tidur no kamera aku ni guys. Hui, pelaku guys. Hui, jalan ni iso yo mau sak mono. Masya Allah. Ayi. Ora kene. Ora melangkung pinuh. Pohon-pohon menoku. Sing warna-warni. Ini ki asli gak ya? Ono patunge bereng saka dhuwur to ngene. Iki asli ora ya? Morono. Iki yo aja kita ini deh. Ini. Burung ketok. Panasnya masih. Panas. Panas. Ini. Aji. Gak kelihatan. Aku tuh mak lumayan dia. Iya. Kuwi tapi kok ketan waduk, Mbak? Heeh, waduk. Waduk cengklek. Cengklek. Saya ikut ke sana kali-kali ngambil. Kamu nemu tilang enggak, Bu? Rasane iki kok apa kecantol nek ana ngene-ngene iki kok. Apa kecantol iki? Nek batu marahi aku pas kae konten per lho, Mbak. Heeh. Cuma aku video, Mbak. Heeh. Pas kae gowo diding kok sepeda di atas angin terpisah emas-emas ning arep dhewean aku ambek bayi emakku iki wis go diding iki. Dino
Oke, kita kan yang pertengahan jalan dan iki ono lagu jadi tak daping. Iki ketoman ki ono event terus kayak ono hiburane penyanyi ngono kuwi. Dan mesine kok birek begitu. Alhamdulillah. Iki ono sapi sedang berdansa berpegangan. Ngeri. Patung sapi maksudnya ya. Terus iki nah kui ternyata dhuwur guys aku muni ning Mbak Irma ngene Mbak dhuwur ya Mbak soalnya saka ngisor iki ketokan kok cendek guys aku ndek mau delok pas sampe mendhuwur biring kui kok rodok edino soalnya dhuwur medeni modele begitu. Dan iki diputerno 2 kali ya guys, tidak hanya 1 kali, jadi 2 kali. Nah, kuwi ana monase guys, kuwi kanggo sing foto-foto kuwi, sing kok macak-macak kostum-kostum ngono kuwi. Nah, kuwi fotone ya iso ning kono juga, dan iso ning wit-witan kok koyo nah, kok ning kono kuwi, iso juga ning kono. Begitu, iku kuwi kanggo akses fotone. Oke, waktunya kita turun soalnya iki wis 2 kali puteran. Aku sing kedua gak pate oh nyuting agak-agak soalnya wis nyuting pas kepisanan mang. Terus iki mau lanjut ke Rainbow Slide. Ya yeah, guys, nek bojo nek menyebutkan ya pokoknya prosotan warna-warni. Nah, ngono ae. Penak. Nah, iki lagunya marai biantel guys iki sing pertama iku Tantelis dan Queen. Wih. Terus iki aku bohong kok aku boti ya pada pas koyo bar mudun terus rodok datar terus mudun ngono kuwi kok jeglek ngono kuwi. Wih, rasane sikile kok ra kroso langsung ku aku wah. Ngono aku mang. Terus iki cantik no reaction. Ya biasa aja iso tenang no. Dan ini Mbak Irma terakhir. Soalnya Mbak Irma aku itu dapat ketinggian. Nah ini urung, si urung. Urung siap, tunggu dulu. Nah rasanya ini, nah pas kok ngono kuyo guys. Kok jugluk ya. Padahal itu ceromono gak terlalu sing kayak dubur sing kok ning Malang, ning di ngono kuyo. Tapi rasanya ini kok wis kuaku no rasanya aku nggak jantungi der ngono. Dan iki ape neng bum bum kar iki Omandi dan Win foto se neng ini ki koyo jati yo gitu man jati sing dibentuk dari bundar terus dikei kata katane. Oke lanjut iki bar tuku tiket kene naik bum bum kar jadi dek bangki tuku tiket iki mek kanggo sing kereta ning dhuwur kuwi ambek sing prosotan nang dan iki kepengin numpak bom-bom kar dadi tuku tiket terus lagi mrene tuku tiket sik lagi mrene iki kanggo berapa orang ya mang lali guys aku wis males berhitung aku iki aku dek mang dhewean dan aku iki koyo rasane iki dredeg kae no rasane iki guys numpangin iki. Wih. Aku dhewean iki. Modele model yo. Iki loro-loro pas. Aku dhewean. Guys, aku tak lanjut lo iki sik. Oke, okay, ya aku ngajut no dolanan bum bum kare menikmati suasana bersama
Om Andi, Tante Lis, cantik, Queen, Mbak Irma. Terus iki mubeng-mubeng kuwi sing abang-abang kuwi kanggo patokan, guys, kanggo hubungan. Terus iki hubungan nganti mumet pokok, nganti kring, nganti bar waktune lagek mendek. Terus iki mubeng-mubeng iki njaluk tulung mase kanggo ngevideo. No, begitu. Pinggiran ngono kuwi sing apa pertama ngambung setir iku lambeku. Terus aku semenjak iku wis muah tetek dhewe. Wis bar guys, iki aku lupa iki rasane kok duru wedeg ya, Mbak. Tapi gak begitu. Heeh. Kaya sing rasa tenang wis tetep kuwi. Lah kuwi ndek mau nangis gak? Enggak, kuwi bahan apa? Pas ngene-ngene terus jluk ngene. Wes ana iki gak perlu ngomong ya. Wes guys iki. Oke. Wes iki mari kita pulang. Yo, pulang. Wes mari kita pulang. Iki selak wangen yo. Ri iki ayo. Ayo. Yo ro sapi iki guys, ro ana kucing bereng. Terus iki apa ya mandi bola ketok. Iya, mandi bola. Terus iki toilet, terus iki ketoke panggon mandi. Yo kaya kumpul-kumpul ngono kuwi. Oh, heeh. Yo panggon kok kumpul ngono kuwi. Ana puteran-puteran bereng. Wah, yo ri iki rasane. Emang iso. Iso, Mbak. Aku tidak bermaksud menyenteng kuwi aku iki yo. Naik apa di kota? Naik kereta. Wis iki ndek mau geleng-geleng kepalae. Delok yo bar iki. Oe. Delok mumpung-mumpung. Yo mumpung-mumpung digeleng-geleng. Yo ora ndoke piring. Iki sing anu pas kaya aku agar delok ngene iki mesti aku langsung ra iso turu. Ijine. Mesti aku pokoknya agar delok apa video sing berbau-bau ngene iki langsung gak iso turu. Dadi soalnya. Guys, mari kita pulang. Mantap. Masyaallah. Oh, antar ibu cek kuwi, Mbak. Gustur. Tapi ini mau anu. Gustur makan. Oh iya. Terus iku sing kok. Oh, kuwi anu guys, patung kabeh. Iki ning ngene iki ono patung-patung guys kanggo kanggo foto-foto iso terus untuk apa menambah apa maksudnya menambah koyo menambah ilmu kok iki anu nah untuk Pak Prabowo, Pak Ganjar, ono Pak Kui terus ono iki Mas Gibran Raka Buming Golok terus iki Jack Sparrow. Sparrow. Market guys. Terus iki Queen Elizabeth 2. Terus iki apa nih Hughes. Nomor iki guys. Jadi tiga wek kok ngene. Terus kayak Pak Jokowi. Nomor iki. Nomor iri. Iki kok ngene-ngene iki guys. Terus ono Mr. Bean. Kuwi penghibur gitu. Penghibur kita semua dulu waktu kita masih kecil. Bagian kayak kartun-kartun ngono kuwi terus iki kayak robot-robot iki ngono kuwi ngawuri. Oke, iki wis sampe mantuk dan iki ngenteni Mbak Irma ning toilet sih. Nah, iki barang-barangnya wis ning kene terus wis deh HP.
mantuk. Wih, ini aku training ini kiri guys. Ya ini udah memilih kentani ini kalau aku tak kentani ini gini mau kentani bareng juga ya. Oke, ini sampai sampe mantuk. Nah, ini soalnya masih sore. Hari ini hijau-hijau guys. Oh, kuning ya berarti ya. Ya, solo kok adem kok. Boyolali. Harus melepuh Boyolali. Pakai. Taman Sentosa. Ini perjalanan mau pulang karena ini wes sore. Waktu ini aku naik kembangin guys. Mana? Terus kan gue udah titik-titik aku sore kan kembangin kan gue masak no susu sekolah no. Termasuk aku kan anak kecil. Nah oke guys, jadi mampir Tumbas Penyetan, Tumbas Maan. Jadi kuin tidur guys, terus di apa di bedo neng mobil soalnya tidur gitu anak no. Akhirnya ditinggal di mobil juga no sini jarak cantik. Kita menunggu pesanan dan goreng guys. Sorry ber alhamdulillah sambut datang semua monggo maem ki lele. Aku pesen lele ki cantik ayam ki aja sampai Mbak Irma ijik anu guys ijik ning toilet. Nah juga lele terus Mbak Irma juga lele kayak Mbak Lurah sampai Lurah Lurah memilih ayam terus Pak Lurah lele. Ngawur guys penyetan minum ini enak suker oke aku cuci tangannya wis. Ya aku gak nyote ngakak-ngakak nah jadi soalnya bateriku tak ada sekarang sabar nang sepurane ya pemirsa ya pokoknya nah, aku udah mau aku salah ya sepurane pemirsa cah no maka salah aku beri ngiki ya coach lo di bawah pone pasing-pasing sepurane sing ngatah ya pemirsa mau ke maam cah aku tak cuci tangan sih.